Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Warabi'u mashu ba'dir ra'si. Warabi'u utawi nomor 4 saking fardune wudu. Ai min furudil wudu. Iku mashu ba'dir ra'si ngusap sebagiane sirah. Min dzakarin saking wong lanang au unsa utawa wadon au khunsa utawa wong wadon au mashu ba'di sya'rin utawa ngusap sebagiane rambut fi haddir ra'si kang tetep ing dalem batese sirah. Wala tata'ayyanu lan ora dadi nyoto apa aliyatu tangan lil mashi mari arai ngusap. Bal ya juzu bali wenang apa mashu bi khirqatin kelawan kain kepipian. Wa ghairiha lan saliyane khirqah. Walau wasalanan lamun masui sapa wong sapa mutawaddi ra'sahu ing sirai mutawaddi. Jaza mongko wenang apa ghusl. Yang keempat ada dari fardunya wudu yaitu mengusap sebagian kepala, baik laki-laki, perempuan atau wandu. Jadi ngusap sebagian kepala, ya sebagian mawon boten sedoyo. Nah kok niki, jadi ketika ngusap ngeten tok cukup. Napa terus teng kulite napa rambute mawon terserah. Sampai teng kulite nggih sae, rambute tok nggih cukup. Mboten napa-napa. Jadi mashu ba'dis ra'si. Au mashu ba'di sya'rin atau mengusap sebagian rambut yang ada di batas kepala. Padahal rambut sing diusap syaratnya rambut kudu rambut sing wonten di batas kepala niki. Kalau rambut dawa, kok rambut wong wedok, kok sing diusap pucuke mboten sah. Jadi kudu rambut yang ada di batas kepala. Soalnya rambut wong wedok didawane ngeten lebih teko batas kepala. Jadi rambut yang bisa diusap untuk memenuhi fardunya wudu yang keempat ini rambut yang ada di batas kepala. Sak menten niki. Ngaten iki kena masuk pucuk tok boten menapa. Walaupun sebagian rambut sitok nih sitok tok sebagian. Separuh rambut cukup boten menapa. Ngaten. Jadi tidak harus semuanya. Jadi sebagian rambut cukup walaupun sebagian satu rambut. Sebagian teko rambut sitok. Wudu wis mari lengoan itu eman rek. Mari lengoan ya apa iki? Ya titik mawon mboten menapa, titik usap. Usap. Ale rambut sing diusap niku syaratnya harus rambut yang ada di batas kepala. Jadi rambut itu dawa, wong lanang kok rambut itu dawa. Niku lek diulur ngeten lebih teko kepalae. Kok sing diusap pucuke mboten sah. Karena apa? Karena pucuke keluar dari batas kepala. Jadi sing sah rambut yang ada di batas kepala. Kecuali daging, misalnya pentile di sirane pentile dawa ngeten. Umpami lho, pentile dawa ngeten sampai keluar batas kepala. Lho lha niku sing usap boten menapa masih pucuke. Misalnya teng ngene kono koyo anten ngeten lho. Misal. Tapi golet niku daging. Ya napa ngusap kepala niku sing diusap pucuke niku. Pucuke sing koyo anten boten napa-napa. Walaupun keluar dari batas kepala karena niku kulit. Tapi lek rambut, nah niku boten angsal. Harus rambut yang ada di batas kepala. Lek keluar dari batas kepala boten sah wuduhe. Paham? Terus wala tata'ayyunatu lil masfi, tidak harus tangan sing ngusap kepala, ndak harus tangan. Sing penting hasil ngusap napa kali pipian. Atau kali cutik, misalnya tangannya engko ingatnya ngusap sirah. Ana titik, ditil nang banyu sapno. Nek cutik mboten menapa? Sah. Tidak harus tangan. Wala tata'ayyanu al yadu.
Tidak harus pakai tangan, pakai kayu, pakai pipian, boleh, tidak masalah. Walau ghasala ra'sahu, lah saiki ndak diusap, disiram ya napa? Nah, fardune kan ngusap, lek kepala niki wajib diusap, lek muka, wajah niki diwasuh dengan air yang mengalir, tangan diwasuh, tapi kepala mashu diusap. Wamsahu biruusikum dawai Allah Ta'ala, jadi diusap. Lah saniku umpama disiram ya napa? Baru diusap. Wong banyu sak suwur disiram ya napa? Sah. Mboten napa-napa. Soale ghusl masui niku nggih mencukupi ngusap. Tapi lek ngusap boten mencukupi membasuh. Bedane napa? Membasuh kali ngusap. Lek membasuh niku syaratnya air harus mengalir. Sayalanul ma, harus mengalir. Koyok masui tangan niki kudu mengalir. Sampai banyu sak cantik lah dialirkan ngeten. Lha diusap ngeten tangan mboten sah. Wajah diusap ngeten dilapi mawon ngeten mboten sah. Kan mboten mengalir air. Soalnya iku ghuslu. Tapi lek kepala sirah niki mboten mengalir, mboten menapa. Pancen ngusap. Nggih, pancen ngusap. Ngeten niku. Tapi lek ghuslul wajhi niki masui rai syaratnya airnya harus mengalir. Ini nyibuk kelawan tangan, ya tangan kudu oleh banyu ngeten. Lha lek gak oleh banyu karo teles-teles tangan tok, mboten sah. Misale wonten tiyang wudu ngeten. Ngeten. Ini mboten sah. Soalnya mboten ghuslu niku mashu. Padahal wajib ghuslu untuk wajah. Wajah dan tangan, kaki niku ghuslu. Masui wajah, masui tangan, masui tapi lek sirah tanda ghuslu mashu. Kalau mashu tidak disyaratkan airnya mengalir. Tadi didedel ngeten tok tangane itu diusap ngeten jenenge mashu. Dan tidak harus tangan. Pakai benda yang lain, pakai pulpen dicelup namanya. Mboten apa-apa. Pakai pipian mboten apa. Ndak harus tangan. Mergane niku umpami wayahe masui kok ngusap mboten sah. Tapi lek wayahe ngusap kok masui, dadi nganggo banyu disuntak, banyu disuntak teng kepala ya napa? Mboten napa. Sah. Tapi lek ghuslu digawe mashu mboten sah. Lek mashu digawe ghuslu sah, cukup. Walau wadoa lan lamun deleh sapa si wong, deleh yadahu ing tangane wong al mablulata kang den teles-telesi, walam yuharrikha hale ora ngobah-ngobahaken sapa wong ha ing yadahu jazah mongko wenang apa wada. Lah ana wong kudu wae ngusap sirah mek ngeten tok dideleh ngeten tok. Gak diobah-obah ngeten ya napa? Ya cukup sah. Mboten napa-napa. Sah. Soalnya napa? Cuma mashu, cuma ngusap. Niku wis diarani ngusap kok, ngeten tok ngusap. Dadi sing ngusap itu cuma kepala. Tiga anggota yang lain, wajah, tangan, kaki niki diwasuh. Mboten asal diusap. Dadi sing usap cuma kepala. Iku sing wajib, sing sunat kuping, telinga niki, tapi sunah. Iku fardune wudu sing nomor sekawan. Wal khamisu utawi kang nomor 5 iku ghuslur rijlaini masui sikil luru ma'al ka'baini indam sertane kemiran luru. Illam yakun lamun ora ana sapa al mutawaddi wong kang wudu, ora ana iku labisan wong kang nganggo lil khuffaini maring muzah luru. Fa in kana mongko lamun ana sapa mutawaddi iku labisa huma wong kang nganggo ing khuffaini wajib mongko wajib alaihi atas mutawaddi apa maskul khuffaini musab muzah loro au ghuslur rijlaini utawa masui sikil loro. Yang kelima fardunya wudu yaitu membasuh kaki. Nah, ini boten diusap tapi masui beserta mata kaki. Nah,
kemiren niki. Nah, niki masuki kaki sampai kemiren. Kemiren niki katut sebagian dari kemiren katut. Lah boten was-was langsung sedaya ngeten. Nah, niki nyoto pun nggih. Nah, timbang kurang, timbang boten tutuk teng fardu nih dadi kudu lebih baik disempurnakan. Lho ngoten niku lek boten pakai muzah. Lek pakai muzah nggih kenging ngusap muzahe, kenging masui sikil. Lek tiyang mriki boten lazim, boten biasa pakai muzah. Biasa muzah niku dipakai di tempat-tempat sing iklimnya sangat dingin. Wadem sampai berapa derajat, ini kita pakai muzah. Muzah niku mirip sepatu ngeten tapi dugi kulit. Yes. Ngeten. Jadi tidak tembus air. Boten tembus toyo. Niki muzah. Nek tiyang mriki boten enten sing pakai muzah. Repot. Soalnya apa? Iklim di Indonesia niki sedang-sedang saja, boten wadem sampai nemen ademe, boten panas sampai nemen panas. Tapi boten menapa, umpami badhe nyajal pakai muzah boten menapa. Tapi asal tahu syaratnya. Kudu ngerti syarat-syaratnya pakai muzah. Syaratnya yang pertama kudu duwe wudu. Wudu sempurna dhisik ngoten pakai muzah. Di antara nih. Terus muzah kudu kuat. Dibuat mondar-mandir. Ini dipakai kok sepatu ngeten iki kok. Ya napa? Kudu kuat iki digawe sepisan bedah boten sah. Lah bedah pun batal pun muzah. Ngoten. Terus muzah itu hanya bisa dipakai untuk wudu. Lek adus boten saged, wajib dilepas. Bahasa khufain orang Arab. Yang ngriki boten lazim. Tadi kok sepatu nih? Sepatu ini tiang anu nih kan tukang. Nah niku kan boten ten bolong ini. Nah koyo ngoten pun. Tapi biasa yang di Arab niku dugi kulit. Nah, dugi kulit. Sanes plastik. Tapi andaikan plastik sing kuat nggih cukup, boten menapa. Nah, lek pakai muzah nggih muzahe diusap. Tapi lek boten pakai muzah nggih masui sikil. Ngoten. Wa yajibulan wajib apa ghuslu ma masui perkara alaihi kang tetep ing atase rijlain min sya'rin nyatane saking rambut tawulu wasil atin lan uci-uci wa usbu'in lan driji zaidatin kang tambah. Kama kok keterangan sabak kok dingin sima fil yadaini dalam babe masui sikil loro. Dan wajib ketika membasuh kaki ini membasuh apa yang ada di atas kaki. Apa? Termasuk bulu kaki ini wajib. Terus silatin ini pentil-pentil misalnya yang barang-barang tambahan ini. Nah ini wajib dibasuh di atas kaki. Utawa dirijine sikil 5 niki lebih sitok 6 nggih wajib dibasuh. Pokoknya persis masa bakofil yaden. Persis napa sing koyok tangan nika pun. Tangan iki kan ngoten kan keterangan kan apa yang ada di tangan wajib terbasuh oleh air. Sikil nggih ngoten, apa yang ada di kaki wajib terbasuh oleh air. Ngoten. Sami. Pun itu keterangan kula simpulaken sing nomor sekawan niku masui sebagian kepala. Sing nomor gangsal ngusap kepala, sing nomor gangsal masui sikil ngoten. Lah lek ngusap niku cukup diusapkan, tidak harus mengalir airnya. Nah, walaupun tidak pakai tangan, boten ngangge tangan, ngangge pipian, nganggo kayu terserah. Masih boten diwabahaken tangan di boten napa-napa. Ngusap ngoten tok. Tapi sing sae nggih ngusap kepala niku nggih seluruhnya. Sak kabeh siran iki diusap. Carane ngeten. Dari muka ke belakang muka. Carane ngeten. Sing sae nih, sing afdol. Ngusap kepala tangan kaling. Itu sing afdal. Tadi ngusap kepala sing saya niku mashu jami'ir ra'si. Sing afdal seluruh kepala diusap, artinya seluruh rambut niki diusap. Caranya dari muka ke belakang. Kalau ngarep memburi, nggih, memburi balik nama ini ngarep. Ngarep memburi nggih
Ngeten. Iku lek gak ada rambut, lek yang gundul mboten usah kok. Maksudnya apa? Hikmahe rambut niki cek balik malih kan ngeten. Lah nek mboten ten rambut napa sing balik? Ya coba ditelesi ngeten tok mawon. Nah, ngeten. Iku sing afdal. Tapi sing wajib pokok ngusap sebagian kepala, napa teng kulite, napa teng rambute silakan. Napa rambut niku kata, napa setunggal, napa separuh rambut, kenging sah. Nah, niku kesimpulan kula. Menawi wonten sing kirang paham monggo ditanglet-anglet. Nggih. Bagaimana hukumnya semir? Semir niki kaitannya kali wudu nggih. Nah, sans hukumnya semir sendiri. Lah hukumnya semir dhewe ngene niku, lek semir ireng niku dasare wonten niku haram. Putih kok diirengno iku haram. Ngeten. Wonten sing paling murah makruh, tapi pada sing aran haram. Lek salian ireng niku makruh. Abang napa ijo niku makruh. Lek ireng haram. Kecuali li'irghabil aduwi, kecuali untuk menghardik musuh. Jadi musuhku cek ketok napa wong Islam niku gagah enom rambut ireng-ireng kabeh. Dadi musuh wedi. Nah, musuh iso wedi. Nah, niku mboten menapa. Di bab perang. Tapi lek mboten ten darurat niku mboten tetep haram. Putih diirengno. Pun. Nah, kaitane kali wudu ya napa? Lek pas ngusap kepala. Lha lek tepak sing semiran niku, semir niku saged tembus napa mboten tuya? Tuyane tembus napa mboten? Lah kula mboten paham kula. Jenis semir niku. Lah lek kira-kira tuya niku masuk, air masuk mboten napa-napa, sah. Kalau sekiranya air masuk niku hukum teng wudu. Utawa teng adus. Kula mboten paham napa kahanane semir niku ya napa? Napa masuk napa tentu ya kan ngeten ya. Lha lek kira-kira tuya masuk niku mboten napa-napa. Contohnya koyo hina napa niku pacar muslim niku kan cuma warnane mawon, barange mboten enten. Ya si pacar muslim niku sing damel napa teng kuku. Nah niku kan cuma warnanya, pewarna. Barange mboten enten, aine mboten enten. Lah niki mboten napa. Wudu air tetap masuk. Tapi lek ana bendae, contohnya ngeten carane buktekaken niku. Ketika dikerik, lah dikerik wonten barange. Lha niku berarti wonten bendae. Nah niki air tidak bisa masuk. Tapi lek dikerik wonten bendae, nah niki biasa air masuk. Contohnya kok sumbo. Sumbo kena teng tangan ya napa? Mboten napa. Karena sumbo niku airnya mboten enten kari warnane mawon. Biasa sumbo kan cepet teng tangan niku. Nah niku mboten napa. Beda dengan cat. Lek cat wonten bendae niku. Cat utawa tip ik. Lah niku tip ik niku wonten benda niku kudu ical. Lah niki semir niku kula boten paham semir iki napa anune semir. Nek wonten barang napa mboten. Ketika dikerik niku wonten napa mboten. Napa tinggal warna. Lah tinggal warna berarti airnya sudah tidak ada. Mboten menapa ngoten. Kula boten paham anu semir niku. Semir niku bentuke koyo napa. Nah ngoten. Tapi lek bentuknya kayak ngoten nempel di rambut, air tidak bisa masuk. Lha sing diusap kok tepak rambut niku, ya boten sah wuduke. Tapi lek boten sing niku kok teng kulite misale, rambut disemir tapi sing diusap kulite. Nah, boten menapa untuk wudu. Lek adus kan kudu sedaya lek adus niki kan seluruh tubuh kan. Nah niki, lek adus beda malih. Soalnya lek wudu kena diakali lek karo rambut. Ya napa? Milih sing mboten disemiri niku ngisap sirah, milih ya. Kok ngriki. Nah, niku sah mawon untuk wudu. Tapi untuk mandi, nah karena lek adus iki kan seluruh tubuh kan harus mengena mulai ujung rambut sampai ujung kaki kudu kena banyu. Ngoten. Tapi lek ditanggal dikaitani kali wudu, nah niki kula butuh pembuktian. Kayak napa barang ikan ngoten paham. Lah lek jenis koyo cat berarti boten saged.
kok cet. Lek sing diusap pas teng niku. Lek ndalek sing liyane sing mboten kenging semir niku nggih sah untuk wudu. Tapi untuk mandi mboten saged. Lek jenis kaya cet. Kaya cet kok digawe atus, kan mboten masuk tuh ya kan. Padahal air harus masuk ke rambut. Zahiron wa batinan. Luarnya rambut atau dalamnya rambut kudu kena banyu. Ngoten. Paham ya? Ini kaitannya kali wudu. Lek hukumnya wau niku. Rambut putih kok diirengno niku pendapat yang kuat haram. Karena apa? Taghyirul khilqah, karena merubah kejadian asli dari Allah. Karena taghyirul khilqah. Paham? Nggih. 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 Ya, nggih. Ke tanah orang lain. Nggih. Sampun nggih. Sing pertama kaki luka parah. Ya napa niki? Misal kebrukan ya napa luka parah apa harus diwaso? Niki tergantung kekhawatiran orangnya. Ahlil khubroh jari dokter niku ya napa tidak boleh kena air, berarti kena tayamum. Tapi jari dokter tidak ada apa-apa. Misalnya orangnya sendiri tidak khawatir apa-apa, jadi gak khawatir tambah parah betul apa nggih wajib diwaso. Nggak ngoten. Niki tergantung teng khauf tiyang wedine tiyang niku khawatir napa mboten. Lek mboten ten khawatir napa-napa catu misalkan sak menten. Nggih diwaso mawon, Pun. Ndak ruwet. Tapi lek khawatir ada rekom dari dokter ini tidak boleh terkena air 3 hari misalnya. Lek ngoten maka harus tayamum. Tayamum niku sebagai ganti dari wasuh sikil. Napa tayamum tok mboten, sing waras kudu diwasui. Kaya sirah kan waras, wajah waras diwasui, tangan diwasui, terus sirah, terus giliran sikil. Nah, sing waras diwasui, mari ngoten gentine sing bobrok niki tayamum. Nggih tayamum, nawa itu tayamum wajah kali tangan. Lah ngeten niki meletakkan perban utawa cat niki wae niku dalam keadaan suci lan niki mboten wajib ulang. Tapi lek perban niku meletakkan perban di waktu mboten suci, tadi wudu misalnya, maka wajib mengulangi. Nah, itu lek kalau di anggota tayamum. Selain anggota tayamum, baik suci tidak suci wajib ulangi. Lek sikil kan selain anggota tayamum. Nah iki carane lek perban, di perban sampean wudu dhisik, suram kabeh terus diperban. Lah iki lek tayamum, wudu niku nggih sing waras diwasui, terus marane teng gentine niki ditayamumi, lek waras boten wajib ngulangi. Sah. Kenapa? Meletakkan anggota tayamum, meletakkan perban di selain anggota tayamum dan waktu meletakkan dalam keadaan suci, dalam keadaan gak ada itu. Mata. Jadi tidak gampang-gampang tayamum, mau satu titik tayamum, jadi boten saged ngoten. Lek punya kekhawatiran yang lebih jenenge darurat niki. Lek karo mboten kuwatir mboten darurat, mboten usah tayamum. Diwaso mawon, malah diwaso ini gelis waras ya. Kena tuyane gelis waras, gelis garing. Tapi niku kaitane kali rekom dokter, mboten sembarangan. Lek jare dokter ndak boleh kena air. Nah, ini beda kan? Dokter kan sing tahu ahlil khubroh. Dokter ahli khubroh. Maka kita tayamum. Kalau terkena air bisa semakin parah atau bahkan bisa mati lah. Niki tayamum lah ngoten. Lah karo mboten ngoten kuwatir dhewe. Kuwatir apa sediluk
Mari wis siram kerat. Mari tak timbang tayamum. Nek tepak, lewatan tepak syarat ini kata tayamum. Kudu sing digawe perban niki harus sak cukupe. Terus naleni kudu sak cukupe. Cukupe sak nenten tapi taline kok dawa sampe sampai banyu gak mlebu ngene. Nah iki mboten sah. Mboten syarat ya. Tayamum. Tapi kalau harus tayamum monggo silahkan. Asalkan sesuai kali tata cara tayamum. Terus yang kedua, kalau ada ayam bertelur di rumah kita, ya nopo apa boleh ambil telurnya? Nek gak melok duwe mboten asal. Ya nopo? Wong gak melok duwe niku. Jadi kok edan niku kan ngeten. Nek sing kok edan niku. Lek wonten keserupaan, PTE dhewe nggih ngendokan. Ngeten niku. PTE tangga nggih ngendokan. Lho terus sing ngendok niki niki PTE dhewe PTE tangga. Ah niku keserupaan niku. Nah niku kenging lek ngoten. Kenging ngambil endok niku dengan dugaan kuat bahwa sing ngendok PTE dhewe. Tapi lek mboten gak ada PTE ngendok karo PTE tangga ngendok ning ngriyan ya mboten asal. Mboten asal nggih gadane tiyang niku. Padha karo wau nika. Napa niku witipo kok rempayak teng tanah kita, tanah dhewe nggih. Ya napa ngambil mangga mboten asal. Sing asal iku motong. Jadi sing rempayak niki sampean merasa terganggu. Di atas lurusi tanah sampean niku potongan pun potong sampean paringken tiange. Nah, dene sampean diparingi, nggih sampean priami mboten menapa. Langsung mundhut mboten ten dasare niki. Napa dasare? Oh iki rempayak nang tanahku tak pek ae, mboten ten dasare niki. Wong sampean ndak melok nandur kok. Loh, iki iyup nang tanahku lho, gara-gara iyup niki sampean punya hak motong. Sampean potong pun punya hak motong. Ini secara syariat, secara hukum. Langkung sae, sebagai tata krama pamit teng tiyang Pak niki iyup teng teng tanah kula niku kula potong nggih, misale. Oh, dak sampe potong wis pen wis bareng. Nah, ini mboten apa lah ngoten. Lha mboten ternyata mboten saged niku hak tiyang litu. Nah, jadi hak orang lain yang masuk ke tanah kita bukan serta merta kita bisa mengambil, tapi hak kita itu cuma memotong yang mengganggu pada hak kita. Ngoten Pak. Dadi lek rempayak ngeten misale niki tanah kita. Niki gadane tiyang. Kok rempayak ngeten. Lurus niki. Ya napa niki merasa terganggu. Mboten saenae mara methik pengen mboten. Tetep dosa. Mboten gadah. Mboten gadah. Dadi ya napa dipotong. Dipotong. Sak luruse niku pun. Ngoten diparingaken teng tiange. Sele teng tanah tiyang. Tau langkung sae sebagai etika nggih sanjeng teng tiange. Niki ya napa niki Pak? Kula merasa terganggu niki. Niki teng tanah kula iyup niki. Tanduran kula enggak dadi niki kena iyup yang sampean. Nggih. Nah, baru kebijakan. Oh itu biyen iki lek misale secara hukum nggih ngoten niku pun. Secara hukum nggih boleh motong. Ngoten. Boleh motong sing luruse sak luruse tanah niki. Mboten langsung mundhut ngeten mboten. Ngoten. Latihan sing ada harus pengertian. Mosok ngrembayak tanah wong dijarno ae kan ngoten nah. Ngoten, harus pengertian. Paham? Yang ndok misalnya. Ndok iso apa? Wong ndak DPT sang. Oh, wong ndak maku berarti tekku. Mboten ngoten. Enggak tetep garane tiyang. Soale mboten enten syubhat. Sing angsal di kita ini kan wonten subhat ya, wonten serupa kali milik kita. Iki PT sapa? Iki tekku, apa wong ya? Persis iki. Sapa iki nah? Iki sing wonten subhate. Wonten mirip-mirip, tapi lek sing langkung sae mboten mundhut. Subhat niku. Wis ditek wong. Nah niku sing langkung sae. Umpami meksa kenging, tapi ngono wau dengan keyakinan bahwa itu milik sendiri. Nah, kok ndok wong niku dengan keyakinan itu milik sendiri. Keyakinan bahwa sing ngendok ngoten niku pitike dhewe. Lah penting enggak ada pite. Orang ndok sapa? Oh ndek omahku berarti tekku mboten enten niku dasarne. Ngoten nggih. Wonten malih? Betul nggih. Nggih. Nggih.
Oh ngoten. Jujur nggih. Sampun nggih. Ngoten. Wudu niku masuhi napa tangan, masuhi sikil iku sunnat. Sunnat digosok. Ad-dalku sunnat. Madhab Syafi'i sunnat. Lah Hanafi wajib digosok. Tapi nek Syafi'i sunnat digosok. Gosok niki sunat, di dalku niki sunat. Mboten harus sampean dikelucur tok kalau toyo kok pun roto. Mboten usah digosok, mboten napa-napa. Cuma sunat. Wonten di kelucur niki sunat digosok ngeten. Sunat. Umpama mboten digosok celup mawon, celup mboten napa. Lek pancen niku pun roto. Niku mazhab Syafi'i. Lah sing wajib gosok niku sanes mazhab Syafi'i ini. Ini mazhab Hanafi wajib gosok. Nah, iki mazhab Hanafi. Tapi ngutik wong wedok mboten batal. Niku. Kautik. Lah Syafi'i mboten digosok. Cuma sunat gosok niku sunat. Dikelucur tok mboten menapa. Sah. Masih sikil nggih ngoten. Siram-siram mboten usah gosok. Cuma gosok niku napa sih? Niku meyakinkan supaya betul-betul roto. Kan ngeten nah. Malah sunat di napa? Di sela-selai. Ngeten niku mboten wajib. Cuman sunat supaya lebih nyata. Tuh ya niku roto teng anggota wudu. Ngoten. Nanti masih mboten wajib digosok. Sunat. Boten gosok berarti boten napa-napa. Asalkan sudah meyakini air niku roto. Paham? Sampun. Monggo mugi-mugi pengawasan iki betul manfaat saged diamalkan. Hal yang kita hadapi